Yo Mbak Tatin. Yo. Monggo Mbak Tatin. Saya parah nih. Ngayahi loro wis kok ngene tambani semono. Ki nek ra nyantai kok ra mbruk iki Mas. Gayane. Ya, iya Tin. Endi ta wonge? Aku kok Iki lho Pak, gedene sakmene kok ya ora ketok. kene wae ya ora sahrono. Mbak Tatin pripun kabare? Nggih, kabare sae. Tak nggih sehat to? Nggih, alhamdulillah jenengan sehat. Sehat ta tambah ayu. Oh, makasih. Nggih Pak, Mbak Tatin tambah ayu tolaan. Ayu. Kok ayu? Ayu. Ayu kowe Kok mau muni azu ngono? Ayu. Oh, ayu. Saking ayune dadi ayu ngono. Azu. Kamu Mbak? Wis Selamat to. Nggih. Tatin itu selamat. Kowe biyen ora tau dadi yang selamat. Biyen kok ngerti to, Mbak? Ah ngerti aku sadurunge winarah we blas ora ngerti kok. Wis mati ya, Bang. Wis mati. Ah karang musuh kowe ya. Lah ngapa nek musuh aku? Ora apa. Semono ya. Semono. Waduh. Lah ngapa lho ya semene ya Agak weruh gagas wis rontok. Lah ngapa? Jelaske. Ora apa. Kowe rajak omongan, Nduk. Kok kaya sentimen banget kowe. Nyawang rupane wegah meneh krungu suarane. Mula aku ki nek nyawang ya kur gegere nek aku. Ngapa lho Lek kowe? Mbak iki? Mimin. Kupinge kok disumpeli kapuk barang iki. Krungu pawartaku sindene Pak Seno ki 15 cacahe sing pareng rawuh 8 dina iki. Maksudku nek aku ana ki menungsa siji ki rasa kon mangkat. Wah, Dilukir liyane. Maksudku ger ngono lho. salahe apa to? Apa penjalukanku ki yo ngebot-botke wae Kene Pak, kene Pak. Ak dhewe ndelok Aku ya punya hak. Aku juga punya hak untuk memilih. Maksudnya manungsa siji sapa? Aku udah nyebut jenengan krasa dhewe. Tak nei Angger dalan pokoke sing tengah. angger pokoke sing atine Tenang. wengis. Tak nei dalan tengah. Aku disio-sio lho. Ah iya. Ngertine Nek poro-poro ki tak- aku atiku sing elek lho. rungokno. Nek Tatin teko, kowe lera menyang. Ya emane-mane aku dadake sore. Ah ya wis kok. Lah kok Sesuk MOU-ne harus diperjelas. piye? Nek bintang tamu aku Tatin rasa mangkat. Sapa sing ngakon sapa lho? Aku ki ngapa lho karo jenengan aku ora ngapa-ngapa lho. Wis Pak, wis. Kowe ngerti nek aku tidak unekke wong sak alam donya. Sapa sing unekne sapa? Dadine jarne aku landep dengkul. Sing ngomong sapa? Pring dilincipi. Oke banget aku keloro-loro. Ketoke sing lincip ora gur pring tok ilek ndekmu. Lho, aku ki panjenengan ora piye-piye. Rasa sok manis kowe. Loh. Bareng wong sak alam donya ngece aku mbuli aku. Lah ngece piye mergane ngopo? Nyun sewu lho aku jarne aku ngomong ngene iki. Sik to, sing kuwasa ning kene iki aku. Betul lho, Pak. Kene. Iya lah ngapa? Kula iki jane sak sabar-sabare menungso. Ya kene. Aku nek mung dunekke Pak. Gak wis. Dunekke rane tuwa ora apa-apa aku nek Seru banget lho. Jane kowe ngopo jane? Dia lakon seminggu kepungkur. Heeh. Kok ya kuat ya. Lah kula mau ngelengke. Kudu ngetati ini ra bener apa Sik. kula nek bar babakan iki lho. Slilite kuwi dilangis. Mula nek bar mangan tahu ki kumuh. Kok nyangkut nang Asli liten ki nek iwak apik lah kur bayem. Terus piye karepmu? Maksud kula nek kula ngelengke Tatin ngoten niku, mbok Tatin iya ngono introspeksi dina omah. Mriku mamah kalih kula. Dadi ketoke kula ku sing leletek wong lambe kula sing lincip sing lunyu sing kula fitnah. Kula dibuli lho sak alam donya. Nyon sewu cangkeme mrene kae bosok kula tinggal keloro-loro kula. Lah encen iya ki rumangsaku. Kowe meneng ah. Pak Apri meneng sik. Iki ana masalah iki. Wayangan iki nek ora tak rambuke. Nggih. Ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Dorakur. Tak kisru ngoten lho. Daro. Ya terus karepmu piye? Maksud kula niku nek Aku mayang. nggih nek enten Nek ana kula kowe Tatin ra mangkat. upama kudu mangkat mereka kan meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng Loh, wae. Lah saiki kon padha apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Ya kene. Oke ya ngene gentino, Mbak. Duh, kejeglok. Terus aku padha apa? Ngrasake iki nganti kejeglok. Mulai kowe meneng sik. Mesake tenan. Aku ya tak leren mesake Iki lho, mesake lho iki perlu dia dibully oleh penonton lho. Ayo. Soalnya aku lalu dekik menungso terus.
Aku ora banget pakmu. Oh. Kita sebenarnya aku melu jenengan yo undakan bayaran ya ora. Ora. Iki Aku dikritik piye-piye. Apik wong lho, soalé wong kaya ngene iki Aku banget. Terus Aja iki aku Bu aja. Sri Muslimatun ki mbelo aku ora mungkin aku nang kene ora mungkin. terus aku kan piye lah sing bully udu aku lho. Kersane Alusane karo aku sing alus. Lah sing marahi sapa? Sing marahi ra alus sapa? ben ditengahi karo Pak Seno cara-carane kek Ki Seno ki kaya suwargi Mbah Ngabdul. General kok tengahe yo. Mbah Ngabdul. Waduh suwargi. Penengah ngono to. Penengah. Sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saya sing dadi bosku iki piye jajal ngomong. Lah yo tak kon sing rukun. Iya. Kowe yo aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Pasukanmu ki ayu lho, Tin. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelengke le babakan le benake jilbab ramu ngoten tok ya kebecikane mriku to ning ditanggepi mriku Ngelingke muni piye jal? raimu nganggo kudung gede blah aku mau. Lah ya ngono ki jenenge ngelingke paudu. Sak ngertiku ngelengke. Kowe iki yo Lah. kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu, Nggih. nek disawang yo apik. Nggih. Kok ngedeblah. Tatin ki nek dikudungi kaya gentrong dineki kain. Bakunipun kula kali Mbak Tatin niku aja ning ati resik ra ana pikiran apa-apa. Ya wis damai. Dame. Aku karo kowe Salim. damai bae aja piye-piye. Salim. Ya mung dhisik tulus ki tau nyang karo aku pisan. Damai. Piye? Nek do gelem dame ketok apike kowe Tin. Ning kowe tetep ketok eleke. Terus aku kan piye, Mbah? Hah? Aku kan kepiye? Ya dapiki. Ya, Diapi- di Ngapura. Carane piye? Dan jenengan ngomong no. Ngomong karo netizen. Waduh. Wah. Lah sing bully Mbak Ami. Kaya- Mimin udah aku lho. Kaya omongane kaya wong Ngomong piye? ilmune. Sing alus, Omong sing soplas. Netizen. Hah? Netizen. Aku ya ora ngerti apa-apa lho. Piye saiki arep damai? Mbak Titin Maligi, Mbak Tatin. Mbak Tatin Maligi nipun. Kok Nggih. Para pandemen ringgit, kanca-kanca penggemar Pak Sino. Nah. Mbok pilih kladuk ing ngatur kula nyuwun pangapunten. Kok kaya wong namung samu- ngemis. Sedaya mung samudana ing pepanggungan. Merga kula lantap rambe kula niku merga kula ora pede kalah ayu karo Tatin, suarane ya kalah karo Tatin, bodine semluhe Tatin, dados kula merasa iri ngoten lho. Oh, lah ora kena nek iri kono ora kena. Kuwi- Tatin ki gawane wis kaya ngono kuwi. Maksudnya awake ya wis apik ngono ki, rupane ya wis apik. Lah kowe ki tok ora orek kaya ngono kuwi malah medeni kok rumasamu kaya ayu-ayu apa? Kowe nang kene mau aku gumun wong wedok kok bringose tukul. Iku ora nengahi malah nambah-nambah bumbon-bumboni. Pakmu kahanan kaya ngene piye to, Pakmu? Anakmu piye? Tatin ngono. Apri kancaku mbot gawe mendina ya ngono. Pak Seno ya ora iso dadi jalan penengah. Pakmu. Ngapa, Pak? Lah kok ngapa lho, Pak? Kok Mendem, lagi. dhek mendem kaos kaki. Karepane ngono ngapa to, Mbah? Ora iso ceplek lek jan kuping rambuté mlebu kabeh kok. Rambut. Sabar. Sementing saiki ngono ya. Wong Pak. kuwi ra kena meri. Ning nek pengen oleh. pengen itu. Nek pengen ki iso berusaha, ning nek meri dadi kowe engko dadi sirik. Itu dadi sirik yo. Rungokno kuwi. Cukup semono. Coba murah ya Mbak Tati. Wis ayo Mbak Tati Ya. nggih nembang apa? Sriuning. Pak, Ya. iki ra nggo padu to iki. Wah kurang apik no. Wong nesu meneh nggo kowe bansine tuwa iki. Iki ra gek ardame yo gawe masalah. Maaf, Nek. ceplosan lho aku ora muni dhewe. Tatin. Ngapa? Ngapa? Iki suasananya lagi arep kondusif lho. Bapak kowe ngantek tak jaluk pitulungan Pak Seno ngantek jalan tengah kowe mbumboni meneh. Lho, Aku ora ngerti to mriku nek sing tukang ucuk-ucuk. Ora, saiki jenengan tuwa ora? Mbok ora tuwa. Apa? Uzur. Banji usur.
Kowe rasa lunga wong ora nonggon kok. Apa-apa digawani. Nggih, ngagem bawa, Pak. Iya no. Putri kang sulistyeng warni Sri Hening Mastika Tuban. Apa? Suket gojong aja nganti krungu lho tenan lho. Anu tatin ki pasang susuk nang nggon ilat. Lu aja nganti krungu lho. Suket godhong aja nganti krungu digawake dhewe lho. Sing mburi kuwi disusuki nganggo kompor kok. Lah ya aku yang ya aku kok mulo kok ora ngomong. Bocah ya biasa kok penggemare nek sak madya ora mungkin. Sing mburi disusuki kompor. Kok ora nek tungkune ya, Pak? Aku kari sumbu tok kok. Mbah Siono. Tati. Karep melu sapa? Ambilan iki. Sing mburi dikeki Aku apa? ora belo-belone. Aku ki kan Sing mburi keki apa? Aku krungu. tegese dinaik. Sing mburi keki apa? Loh, nek mburi. Omong sing mburi keki apa? Lah kok iso? Lah nek ning mburi ki lak ning pawon. Pawon ki kudu ana kompor. Lah aku ora nggawa kompor kok. Nek ra nggawa keke mburi wae kok. Lah piye to? Ora usah bingung, aku ki tetep tresno marang sliramu. Kok panjenengan dadi tresna kalian kula iki? Ah nek loro iki nanggung. Saestu po? Kok nanggung piye lho? Kene ya ndek sumbu lho mangsane. Wis ora patutun. Pancen Aja tok anu to, iki ya seneng mimin ki ya senengane kok. Cuk-cuk ae. Ucuk wis ora ana wong wis tentrem-tentrem kok. Aku tak tentremke. Kene Pak. Piye? Hah? Kowe wis tau dadak ya? Ora. Iki kaya ketemu banci-banci pensiun ngono kae. Ditakokke, "Satu dadak ya?" Wis karek kelop-kelop kae. Iya. Iya. Enak. Putra Kanjeng Sira lawe tak perangkang bacana Kamu bundel nyocok ya? Tok bundel Bundel ki. Wong bundel kok nyocok ki piye to? Ah iya bundel wae nyocok. Iku tuh jam bundel. Apa ya? Pleci. Oh. Mulanya kugruk. Ya kuk. Ya terus. Bebelo Wiratmaya Tanurung Sri Uning gugur dadi kusmaning tuban. Ya, mangga. Ya suarane ya apik kok ya. Dikancani ta, Lek? Ayo. Pak De. Sri Hening Mustika Tuban labuh asna lan sabaya pati mararaken iramoyo wis prasetyo nandhang
Sapri, Mbak Tatin masih ono ya. Ki mau muni gending Sriuning mumpung sing padha rawuh akeh ya ditambah streaming Dalang Sena Channel ngancik 27.000. Wow, amazing. Luar biasa. Ayo padha ndedonga bareng-bareng ora ketang mung sedhela wae nok apa. Iki sing ngripta Sriuning Abah Sukron Suwanda gerah eneng rumah sakit. Disuwunke supaya enggal pinaringan bagas waras ya ngono ya diparingi sehat. Ya iki mau putrane lagi wae chat karo aku disuwunke supaya ndang sehat. Ya amin mak muga-muga ndang waras ndang sehat. Ya